Jadi banding nih wong nang kamar mandi gak dikapak-kapak ning nggone yo gak panas. Niku mawon susah, Pak. Dikunci nang kamar mandi dah nyo. Terus awakmu dosa dikek nang neraka. Dikek nang neraka nang kono nggone panas. Disiksa pisan. Sementara urup-urupe neraka niku urup-urup sing dibong selama 3000 tahun. Dah nyo ngoten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim, amma ba'd. Hadratal kiram, Romo Ki Haji Ahmad Badrus Sholih, pengasuh pesantren Al-Huda Munggah Ploso Nganjuk, Bapak Haji Andi sekeluarga, Sohibul Bait, para bapak, para pilenggah, sedaya ingkang dipun mulyakaken dening ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Monggo sareng-sareng kalau derekne muji syukur datang Allah kanthi ucapan alhamdulillahi rabbil alamin. Muga nikmat sing diparingaken Allah, terutami nikmat sehat lahir batin, muga saged langgeng ngantos minjang wonten ing yaumal qiyamah. Amin. Monggo sholawat salam kita aturaken dhateng panjenenganipun Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muga minjang wonten ing yaumal akhir kita sedaya pikantuk syafaatipun. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi ini dibuka halaman 1800 sekawan dosa kali 1842. Wa hukiyalan dan ceritane ini enak cerita ngeten. Anna Abu Yazid sak temene Abu Yazid. Enek wong niku jenenge Abu Yazid. Sahabat Kanjeng Nabi niku Abu Yazid. Lah Abu Yazid niku napa? Iku kana ana sapa Abu Yazid iku layang koti ora pegot apa dumu ainihi. Ilowe mata lorone Abu Yazid. Wala yazalulan ora wis-wis sapa Abu Yazid iku bagian wong sing padha sing wong nangis. Ngeten, Pak. Enek wong niku jenenge Abu Yazid. Abu Yazid niku nek nangis ora meneng-meneng, nangis. Nangis ora meneng, ilo ndrodos nangis gak meneng-meneng, mboten meneng nangis. Sebab Abu Yazid niku nek nangis ora meneng-meneng, akhire fasuila mongko den takoni sapa Abu Yazid angdalika saking mengkono-mengkono nangis sing ora meneng-meneng. Akhire nek ditakok enek wong takok, Abu Yazid, nyapa to sampean kok nangis gak meneng-meneng nemu nangis. Kok nangis terus nyampa. Akhire takok ngoten. Dijawab karo Abu Yazid, faqala mongko dawuh sapa Abu Yazid, innallaha satemene Gusti Allah taala iku lau au adani. Lamun ngancam sapa Allah ing ingsun, in aznabtu lamun nglakoni dosa sapa ingsun, habasani mongko menjara. Buwi niku menjara. Habasani mongko memenjarakan sapa Allah ing ingsun fil hamami ing dalem kamar mandi. Hamam niku padusan niku kamar mandi. Abadan ing dalem selawase lakana mongko yekti ana apa habsun iku hakon hak ala alang tako toa sing ngatasé yen to ora megot apa dumu aini ilowe mata ingsun. Ngeten. Akhirnya Abu Yazid niku takon nyapa kang kok nangis terus ngeten. Satemene Gusti Allah dipare lamun niki umpama angen-angenen cara bahasa kasen sekmu umpama angen-angenen umpama Gusti Allah niku ngancam nang aku kok sampai awakmu nglakoni dosa awakmu tak kek nang kamar mandi iki selawase awakmu tak kunci nang kamar mandi iki selawase ngoten kula wangsuli Abu Yazid niku mikir, umpama Allah niku ngancam nang aku, kok aku dosa, aku bakal dikunci nang kamar mandi.
bakal dipenjara nang kamar mandi selawase. Niku sing dadekne aku ora meneng-meneng nek ku nangis. Ngeten. Lah ya awake dhewe ngeten. Awake dhewe umpama mbayangne. Awake nglakoni dosa terus awake niku dikek nang kamar mandi utawa nang kamar, dikunci nang kamar. Padahal nang kono ya ora dikapak-kapani, mau dikunci tok. Ya ora disiksa, ya ora dibong, ya ora diapa-apani, mau dikunci tok nang kamar mandi. Panggonane ya enak, nang kamar mandi ya adem, gak panas. Niku lho mikire Abu Yazid niku ngono wis susah kok. Padahal mau manggok nang kamar mandi dikunci. Sing panggonane ora panas, tur ya ora dikapak-kapakne, muk dikunci tok nang jerone kamar mandi. Lha sakniki terus fakaifa waqad alda wa fakaifa mau kale kaya apa? Waqad au adani lan teman-teman janji sapa Allah ing ingsun ayah bisani ing yen to menjara sapa Allah ing ingsun finnari ing dalem neraka alati kang qad au qada kang temen murupake sapa Allah ali ngatasé nar salah sata alafin ing 3000 salah sata alafi sanatin ing 3000 tahun nang kamar mandi sing ngono tok lho aku ki susah padahal gak diapa-apane ndah niyo bayangno ketika awakmu ki diancam karo Gusti Allah kok awakmu dosa dikek nang neraka lha ngoten lho. Lho nang neraka Pak. Kok dosa dikek nang neraka? Lah sementara neraka niku urup-urupe niku wis dibong selama 3000 tahun. 3000 tahun dadi urup-urupe neraka wis dibong. Terus awakmu dikek nang kono ngoten. Ndah niyo susahmu kaya apa? Ngoten lho, Pak. Dadi bandingne wong nang kamar mandi gak dikapak-kapakne nggone ya gak panas. Niku mawon susah, Pak. Dikunci nang kamar mandi ndah niyo. Terus awakmu dosa dikek nang neraka. Dikek nang neraka nang kono nggone panas. Disiksa pisan. Sementara urup-urupe neraka niku urup-urup sing dibong selama 3000 tahun. Dahniyo ngoten. Saking mikir dahniyo ngono lho Pak. Akhirnya Abu Yazid niku nek nangis gak meneng-meneng. Nek nangis niku gak meneng-meneng. Yo mbayangne ngono tok. Wong nang kamar mandi susah apa meneh nang neraka. Dikunci nang kamar mandi niku lho susah apa meneh dikunci nang neraka. Niku sing dadekne Abu Yazid niku nangis gak meneng-meneng. Iluhe gak entek-entek nangis ngoten. Lah niki kula jenengan ya ora kudu kaya Abu Yazid nggih mboten. Enggak usah terlalu berpikir tentang neraka terlalu berlebihan. Sing dadekne awake dhewe ora gelem nglakoni apa-apa. Kadang wong niku terlalu berlebihan berpikir tentang siksa, akhirnya awake dhewe niki ya gak nglakoni apa-apa. Tapi sing paling pokok awake dhewe kudu wedi siksa. Wattaqun nar walau bisiki samratin, wedi nang neraka senajan nek wedi ki mung sak sigare kurma, cilik banget, tapi duwe wedi kan neraka. Wong kok jek duwe wedi karo neraka, berarti wong niku jek kena diarep-arep apike, Pak. Cik wedi nang neraka, aku wedi besok nang neraka, wedi aku besok nak disiksa. Niku cik apik, cik kena diarep-arep apike. Kaya kula jenengan gelem tengok-tengok nang kene niki, berarti awake dhewe cik wedi nang neraka, Pak. Cik wedi nang neraka. Lha sebab awake dhewe gelem tengok-tengok nang kene lho. Wedi nang neraka duwe angen-angen pengin manggon nang swarga. Lah wong sing gak nglakoni apa-apa niku lho. Ngono karepe ini ya pengen mlebu nang swarga tapi gak pengen mlebu nang neraka. Lho piye niki lho, niku padha karo gak diwedi nang neraka, Pak. Padha karo gak diwedi nang neraka ya padha karo wong niku gak duwe cita-cita manggon nang swarga. Lha sehingga awake dhewe niki bejo-bejone wong, Pak. Mulane Abu Yazid niku nangis bayangne. Lah ya nang kamar mandi ae kaya ngono regasane apa maneh
dikek nang neraka sing urup-urupe 3000 taun wis dibom nang kono disiksa dikepuki malaikat dintupi kala cengking diklunteri ula dipentung-pentungi lah ya ayo ngono lho Pak ya niki mulane kula jenengan muga-muga kanthi Sakban niki Pak Sakban niki awake dhewe estu-estu memang semangat untuk beribadah kepada Allah sehingga awake dhewe ora bedakne ketika Rejeb awake dhewe semangat kaya-kaya nyapa Rejeban. Ngono, anggere musala ngadekne Rejeban, anggere masjid ngadekne selamatan Rejeban. Tapi ketika Sakban, apa yang kita lakukan? Awake dhewe belas gak nglakoni apa-apa Pak Sakban. Sehingga Kanjeng Nabi bulan ini adalah bulan yang dilupakan manusia, bulan yang berada di antara Rejeb dan bulan Ramadan. Niki bulan sing dilalekne menungso. Kan jenengan awake dhewe ayo ndak maca Quran sok ben nek poso karuan nek maca Quran. Saban gak tau maca Quran. Nah niki lho. Nah niki pun ngantos. Sehingga muga-muga awake dhewe niki 3 bulan niki Rejab, Syakban, Ramadan tetep istiqomah ibadah sampai kula panjenengan sedaya dadi wong sing bener-bener entuk ridho lan maunah sing ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin ya robbal makaten ingkang saged kula aturaken muga-muga nek manfaate. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.